Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin wage tanggal 1 Juni taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Perwita ngajak kita bebarengan maca saka 1 Korinto 12 ayat 1 tekan 3 kanthi jejer tandha urip dituntun dening Roh Suci. 1 Korinto 12 ayat 1 tekan 3, Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Saiki bab panguwasa peparinge Sang Roh Suci. Aku kepingin supaya kowe padha ngerti ing saknyatane. Nalika kowe isih dadi wong kafir, kowe padha ora wanuh marang Gusti Allah. Uripmu dikuasani dening brahala sing mati sing tansah nyasarake kowe. Ngertiya yen ora ana wong sing dituntun dening Sang Roh Suci kok muni, Yesus kena ing laknat. Lan uga ora ana wong sing bisa ngakoni Yesus kuwi Gusti yen ora merga dituntun dening Sang Roh Suci. Para sederek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Kitab suci basa Jawa uga migunakake tembung kafir. Iki saka basa Yunani etnos utawa basa Ibrani goyim. Kanggo ngarani bangsa-bangsa liyane Yahudi. Ing surat marang pasamuan ing kutha Korinto, Rasul Paulus nerangke tembung kafir iku tegese ora wanuh marang Gusti Allah. Wanuh wae ora, apa maneh percaya. Iku tegese dudu umat kagungane Gusti Allah. Para sederek, wiwit saka Rama Abraham, tetak iku dadi tandha prasetyan kanggo wong lanang bangsa Yahudi. Katuran maos perwaning dumadi 17 ayat 11. Nanging kanggo pasamuan Kristen sing dudu tedhak turunane wong Yahudi, tetak tata lair wis ora diwajibke maneh. Gantine tetak iku peparing Sang Roh Suci. Dudu tetak tata lair nanging tetak tata batin ing sakjroning ati kang kaanyarake lan dilairake ing pengaken menawa Yesus iku Gusti, juru wilujeng sejati. Peparing Sang Roh Suci marang pasamuan iku ndayani saben warga bisa nderek makarya lati manut miturut peparinge Sang Roh Suci kanggo kaperluane wong akeh. Para sederek, tandhane urip katuntun dening Sang Roh Suci iku mangsuli inggih sagah kanthi gumolong ing manah nalika katimbalan nderek ing pakaryan lelati. Kosok wangsule menawa ngaku wis percaya nanging isih mangsuli kula mboten saged. Iku ateges isih selak marang panuntun lan peparinge Sang Roh Suci. Dadine isih wedi, wegah, ora sagah, keset, ora gelem sinau. Pengaken Yesus iku Gusti ateges ngakoni menawa kita iku abdi. Gusti jumeneng minangka bendara kang nimbali lan ngutus kita ing pakaryan lelati. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang dadi alesan akeh warga pasamuan ora sagah nalika katimbalan nderek ing pakaryan lelati? Lan kepiye carane Sang Roh Suci memulang, gulawentah lan nyamektakake supaya sing sadurunge ora sagah iku bisa dadi sagah, sing saderenge mboten saged iku bisa sinau lan samekta ing pakaryan lelati. Monggo katuran nyuraos. Lan kita ndedonga. Duh Gusti, mugi pasamuan tansah mbangun turut lan ngestokake panuntune Sang Roh Suci. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek, mekaten renungan patinan. Gusti berkahi. Amin.